Ayo lagi laku-laku iki, ora mung dete wae. Mbak Dita. Iki nyuwun sing nyanyi sampean. Lagune apa, Go? Mbak Dita iso apa kuwi? Lah, ya opo-opo ki iso kok kuwi padune ora ngerti. Kok jane no bayar dada-dada. Ala ngonoe. Lah aku gengsi to. Lah pripun ta? Ayo rene maju. Oh nggih, maju. Siap. Ah, maju aku. Pokoknya melu besi pengi. Ayo melu pokoknya nilai sakti ke awak maju kok. Orang ini udah dengkul toh. Iki nilai sakti kita go. Di sini ya. Hah? Di sini ya. Ayo maju dari mana? Udah kita kok. Udah kita boy sih. Orang tekan ya nggak boleh pak. Sekiranya jebule ayu. Ayu. Ini cacat. Kenapa? Kenapa nih pun? Sekiranya selen. Kenapa dia selen? Kok hei nopo? Jenengan selen buatan. Ane kuwi jan kuwi iki tengen iki kiwa. Ya Mbak Dita dikasih lagu nyemek-nyemek apa arep? Dik, sing nyemek-nyemek napa sing nyemekel? Eh? Sing nyemek-nyemek napa nyemek? Ane nyemek-nyemek wah rondo nek nyemek-nyemek iki. Jare sapa? Nggih kula niki tasih gadis kok. Kowe gadis apa? Inci. Aduh. Ambil tut. Yo Mbak. Napa? Lanjut Kel. Ya. Sang Dewi katon nglam-nglami hamba perwangi sami. Ilasan ini.
Penak ta, Gu? Penak dibon nglasati mah remuk iki. Ora lemak jret sing gajis wae. Sampun, Mas. Sampun. Aung, Bro. Mangke meneh. Asuhan nggih. Nggih. Pak Gu.